isih pirang-pirang bengi. Biasmara sekar kinanti. Dalemipun pundi, Nak? Klaten. Klatenipun pundi? Ceper. Ceper. Jenengan napa putrane tukang ojek Karangmuni kae? Tukang ojek Karangmuni kae jenenge Pak Disudar kae. Yo bapakmu jenenge sapa? Kirangan. Bapakmu nganti ora ngerti jenenge. Bapakmu edan mau piye kowe iki? Kowe iki kuliah nang ngendi? Kuliah nang endi? Semarang. Semarange ngendi? UNES. Oh, jawabnya mau satu kata, Semarang. UNES. Semester piro? Semester kali. Semester loro. Oh ya wes, kowe jeneng Driasmara sekal kinanti nek lupute anak dalang mesti anak yoga. Kowe anak dalang apa yoga? Dalang. Bapakmu jenenge sapa? Dua anak yoga iki. Pak Tatu. Kowe anak nomor piro kowe? Karo mbok endi genahno? Karo mbok endi? Matur nuwun ya Dik Drias iki anakku sing nomor loro. Ha iya. Iki sing cilik iki sing menik-menik iki. Mung HP-an elingane. Gandang-gandang karo ngene. Kabayi ya mung HP-an ae. Jenengmu sapa, Nduk Cahayu? Nggih, tepangaken nami kula Ken Ayu. Ken Ayu lengkape Ken Ayu sapa? Ken Ayu Dina Murdaningrum. Ken Ayu Denok Murdaningrum. Kelas pira kuwi, Nduk? 6. Kelas 6 SMP? SD na Pak. Oh. SD. Ya. SD ngendi? SD Negeri 1 Tawang Argo. Tawang Argo ki kayangane ngendi ki? Malang. Oh, Malang kono, Karangploso Malang kono. Oh, iya. Kowe bapakmu jenenge sapa? Ibumu jenenge sapa ibumu sih? Lurik. Lurik. Kowe mbokmu ki nonton lho ngono diantemi dasmu. Kok jenenge mbokmu ki apa jenenge ganti Lurik iki apa ya? Wong desa apa ngerti jenenge Bu Titin apa ngerti? Ngertine Lurik. Bu Titin, bapakmu sapa? Pak Tantut. Oh. Anake Pak Tantut. Nggih. Nomor piro wisan kowe? Sekawan. Kawanmu iki. 8. Yo mong ora ngerti sadurunge iki sapa kowe ora ngerti. Kowe kok mulane kok. Mulane kuwi ya. Ya anakku wedok dhewe pancen tak sengaja tak gawa ning kene utawa tak kon manggung ning kene iki mergo ben ngerti rasane wong tuwa nyambut gawe iki sewengi iki kaya ngapa. Ora mung njaluk. Apa-apa Shopee. Sedina kok ping 8 ping 9 iki wis dituku ki apa wae. Lah iya. Matur nuwun, Mak.